Purna tata cara bargian kala ngaji sampun keparing minangka tandha pahargyan purna tumuli temanten salimbit ingkang mangka arsa kaboyong saking sasana palenggan kakane manjing wonten sungapane pahargyan kinarya asung pakormat badhe konduring sangya para tamu kakung sinedan rawuh monggo ing sasana pahargyan Mas Aziz temantenipun dipun boyong boten. Namung angeti swasana wonten ing sasana siang kalenggan Mas Aziz temanten kekalih boten sah kaboyong namung tandha pargian purna kula ingkang parikedah minangka widyayakaning pargian pambiwara wonten galap gangsuling para tumpang sing basa ingkang kirang dasaken nang penggalih nyuwun den agungi pangsama ingkang agung. Pepuntone ngatur semanten bila topik walidayah warida walinayah akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Koja. Matur sembah nuwun sepuh kula kangge hormatan. Pulinggih kakung sirmatan setunggal lagon malih ing samangke kula sekedhang sumeni atur hormat warga muslim ingkang sarta saking kadang-kadang kawula badhe nindakaken salat zuhur. Nyuwun gungan Pak Joko, Pak Dewan. Nggih. Genten 3 lumayan api-api niki mau gelem ngumbah semprot. Iso kaya bonsai. Nggih, matur nuwun Mas Kojak. Kok tambah tuwa. Tuwek Pak Bar, ora dadi lurah ning ora dal kedan ya nih. Lah jane suarane jangan apik banget. Apik banget mboten enten sing ngalahke kula. Lah nggih. Kula oleh Pak Simen niku suarane apik mung ora enek sing milih ngene tok. Suarane Kojan pancen elok, duwite sing ora duwe. Alhamdulillah. Nggih. Ingkang pundi Pak Dewan? Nggih. Monggo. Mang milih. Yang lor men. Ya kowe nduk iki wah ayu niki. Buku Kowe. sing nelongso. Lah sapa mau jenenge? Reka. Ayune. Reka-reka. Kaya Yanggu mbiyen. Yanggu mbiyen tak ngene lho, kowe urung lho. Langsung men Mas. Monggo
sepurane yen gawe loro atimu loro atimu. Terima kasih. Di lagu yang tengah. Aduh.